kan rasane sosis, jepre rasane pahit. Oh ya wis ora sida. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghiri muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihil mujahidin al-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man 'azzama maulidi kuntu safi'an lahu yawmal qiyamah. Wa qala aidan, man ahya sunnati faqad ahabani, wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amin. Allahumma amin. Amma ba'd, hadratal muhtaram al mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, ingkang tansah kula ta'zimi, kula hormati. Mbah Yusuf ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati saking sanggyaning para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur wonten Kemiri Ombo Kali Wirawana. Ingkang tansah kula hormati sejajaran saking keluarga besar poro keluarga ranting Kemiri Ombo, Dewan Suriah Tanfidia, Ibu Muslimat Fatayat, GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu Iba BNU yang saya banggakan, santriwan santriwati wonten dusun Pangempon wonten ing desa Pengim Kemiri Ombo, Kecamatan Kali Wiro, Kembang Telon, Kembang Ilayu, dusun Pangempon, I love you. Yeah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati Bapak Supratikno selaku Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah Dalas Daya Jenjang. Prangkatipun ingkang tansah kula hormati Pak Supratikno, dalah Pak Carik, Pak RW, Pak Kadus sedaya perangkat, semua perangkat, kabeh perangkat dan seperangkat-seperangkat alat salat dibayar. Sah. Ingkang tansah kula hormati Mas Fitrianto selaku ketua pemuda wonten dusun Pak Mbon, ingkang tansah kula hormati dalas daya pemuda-pemudinipun Karang Taruna Kemiri Ombo yang saya banggakan, pemuda-pemudi Kemiri Ombo yang saya cintai, lan sedaya para rawuh jamaah masyarakat Kaliwiro umumipun khususipun Kemiri Ombo wabil akhos mali wonten ing masyarakat dusun Pangempon sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdi nahdiat rahimakumullah. Allahumma monggo kula dherekaken manungkung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat mila itunya tumukin bincang wonten akhirat. Allahumma ya rabbal. Peringatan Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445 Hijriah dusun Pangempon Kemiri Ombo 29 Oktober 2023 wonten Semar Gareng Semar Prendoro Prabu Kresno wonten Anoman mriko Anoman niku Kresno perkudarane kurang pijet kae. Perkudarane meleot.
Layo Werkudara. Iya, Kresna kakangku. Iya, niku kae, iya. Yo ya. Wonten Raden Werkudara, kesatrian Bunti Werkudara, kesatrian Jodi Pati. Ngarep wonten Prabu Kresna Nalendra Dwarawati. Semar ngendika dumateng para Nalendra, Kalamon Anoman senajan sipate wanara, senajan sipate kethek, senajan sipate wujude bleketer monyuk, tapi Pangeran tidak memandang wajah-wajah kita, tidak memandang harta-harta kita, tapi Pangeran memandang ati lan ngamal-ngamal kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah tidak memandang wajahku wajahmu, tidak memandang pasurianku pasurianmu, tidak memandang mukaku mukamu, tidak memandang raiku. Raimu. Tidak memandang wajah-wajah kita secara fisik. Wa amwalikum, tidak memandang harta kita. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, sing penting ati lan ngamale. Senajan sipate anoman, wong jiwane jiwa seneng tetulung. Allahumma Semar ngendika lantaran larase pelok kepada sedaya para pendowo keluarga besar wonten ing Karang Gumenggeng Praja Ngamarta. Molimo iku larangan agama, uga dadi larangane nek goro singkirono mergo kabeh iku dosa sing dadike urip dadi sengsara. Wis wiwit mbiyen nganti tekan sak ora ana wong sugih mergo lamun sira kepengin sugih bondo saben dina kudu sregep makarya. Wong amat siat besuke bakal dilaknat uwing-uwing. Balene wong maksiat besuke bakal dilaknat mergo judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi mriki rusak mriki penak ngombe arak ning ngawak dadi rusak laku zino ora beda raja kaya mbak ya always aja pada diterusno kali ini mbak ya always diterusno merga iku anggone nglakoni dosa ning alam dunya sing digayuh apa lowe becik ayo nyuwun pangapura. Ya Mas kaya ngomong Mas molimo iku larangan agama uga dadi larangane negara cek ayo nyuwun pangapura. Wong maksiat besuke bakal dilaknat mereka judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak
cokoyo Pak ya owes aja pada tinta rosno anggone pada seneng lakoni duso aneng ngalam dunyo sing digayu opo lowe becek ayo nyuwun pangapura Allahumma memiliki konsep luar biasa dengan acara budaya mengangkat tema budaya semoga-moga pikantuk barokah saking Allah lantaran jeng Sunan Kalijogo Allahumma Allahumma luar bi Milo nomor satu datang kita acara pada pagi siang hari ini ting meniko pangempon adalah mergane seneng karo seneng karo ulin seneng karo kanjeng nabi karo ulin seneng karo kanjeng nabi pokoknya karena wong takon mas dasare sampean gawe acara muludan muludan niku dasare sesuai dengan pangantikane kanjeng nabi man azama maulidi kuntu safi'an lahu yaumal qiyamah cecel dibaleni man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah dibaleni man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah artinya apa sapa wonge sing menghormati kelahiranku sapa wonge sing menghormati mengagungkan kelahiranku niki jeneng nabi sing dawuh kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah mangka wong iku mendapatkan syafaatku nang dina kiamat ditambah lagi nomor 2 isine wong muludan siapa syaratnya wong muludan ana papat nomor 1 pada kumpul-kumpul sampun kumpul nomor 2 sawise kumpul kudu ana panganan wis wonten lho niki ana wus luar biasa panganane diwadahi besek konsep Jawa luar biasa pangempon lho apa miki nomor 2 makanan diwadahi besek sing nomor 3 diwacakna Quran sampun sing nomor 4 diwacakna Al-Barzanji solawatan sampun Al-Barzanji maulud tiba maulid simtudurur sing penting adalah intine muji-muji dateng kanjeng nabi dadi ngerti sipate kanjeng nabi anta syamsun anta badrun anta nuran fawqa nuri anta iksir wa ghali anta misbahun sudari ya habibi ya arusal Ya muayyad, ya mumajad Asraqal Asraqal badru Faktafat minahul Misla husnik marai Atu ya wajhas Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam
salawat. Ya Habibi ya Muhammad ya Arusal ya Muayyad ya Mumajjad ya Imam al Anta Shamsun Anta Badrun Anta Fungonore Anta Ikazi Ruwa Ghali Anta Misbahus Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul alaika ya Habib salam salawat alaika Allahumma salli ala Muhammad. Kalau tak matur dasare krihin, kenang apa kulon jenengan pada seneng gawe acara mulut, peringatan Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sing nomor siji, jumbuh sesuai pangandikane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing ngendika piyambak lho Bu, sanes damel-damel ulama mboten. Napa man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, sapa wonge sing bangga atas kelahiranku. Kita kan lagi dalam rangka bangga atas lahir Kanjeng Nabi, memperingati 12 Rabiul Awal. Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 Maulud taun tanggale dinane bulane Rabiul Awal taune taun ajamone taun baru taun gajah. Dadi ngerti lahir Kanjeng Nabi sesuai dengan begini. Suatu ketika Kanjeng Nabi ditanya, "Ya Rasul, apa pendapat jenengan mengenai puasa hari Senin?" Kanjeng Nabi ngendika, "Fihi wulidtu wa fihi unzila alaihi, nang dina iku aku dilairaken, lang dina iku tumurune wahyu." Kanjeng Nabi berpuasa dina Senin mergo dina Senin kelahirane Kanjeng Nabi. Dadi ning ana wong takon dalile poso weton, Kanjeng Nabi sependino kelahiran yo mlampahi poso weton. Cuma nek seminggu yo kaya-kaya terlalu cepat bagi kita yang tidak terlalu seneng poso. Makane didamel 35 dina sepisan singarane poso weton selapanan. Ngibungi ana dina Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu. Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu cara Masehi lagu lho. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Pasarane 5. Pasarane pinten? Napa mawon? Sing urut wiwitane saka Kliwon. Kliwon manis paing pon wage, Kliwon manis paing pon wage. Mula onten tiyang Wonosobo lare matur kali kula masulin nggih. Tenggene kula kan kathah duren nika. Pelem duren blimbing walah subur niki kaliwi wiro pelem gumandul luar biasa. Kulo kepengin mas kulo ngajeng griyokan wonten sawo, wonten pelem, wonten kates niko mas. Nggih, kulo kepengin peleme kulo manis kapan nggih ben amalane napa ben tetanduran manis gampang. Lah kepengin manis panene nang Setu Kliwon minggune manis. Nggih ta? Lah kepengin manis panene Setu Kliwon minggune ahade manis. Begitu praktek panene Setu Kliwon bareng minggu kecut kabeh.
Kula mboten matur peleme manis, kula mung matur nek panen seto kliwon minggune manis. Berarti berbicara pasaran, wong Jawa aja ilang jawane. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumuah, Sabtu. Pasarane gangsal kliwon manis pingpon wage, kliwon manis pingpon wage. Untuk pengetahuan saja, Ahad 5, Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8, Jumuah 6, setune 9. Ahad 5, Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8, Jumuah 6, setu 9. Karena hari ini anak-anak ditanya perkara ilmu Jawa babar blas, ngertine ikatan, ngertine mung ikatan karolato. Ditakoni perkara ilmu Jawa, wong Jawa semole ilang jawane, wis ora ngerti perkara ilmu Jawa. Perkara ilmu Jawa kudu dingerteni, mula kula matur kaya niki untuk pengetahuan saja, nggo bumbu-bumbu saja. Setidaknya kula memberikan apa yarane kula jenengan anak-anak ben tidak lupa dengan ilmu Jawa. Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kemis 8, Jumat 6, setune 9, Ahad 5. Kliwon manis pingpon wage, kliwon manis pingpon wage, kliwone 8, manise 5, painge 9, pone 7, wagene 4. Niki segala hal etungan antara dina karo pasaran oleh mbah-mbah kulo diitung, gawe umah tibane bumi bagaimana dinane ya, bangun rumah tangga diitung mundute saking dina lan pasaran, badhe grand opening buka usaha kios priwe carane apik kapan ya, sesuai karo dina lan pasarane, sampai kapan pun dina pasaran dinggo oleh wong Jawa. Mulane wong Jawa aja ilang jawane, konsepe konsep Jawa. Allahumma nomor siji mulut dan dasari sesuai pangantikane Kanjeng Nabi. Nomor dua Kanjeng Nabi niku lahir dino Senin, lahir tanggal 12 Rabiul Awal tahun mergane nalikane Abroha pada gempur Ka'bah dihalau oleh pasukan saking Ababil, mundut watu soko neroko. Sing nomor tiga kulon jenengan dasare mulutan adalah cinta karo Kanjeng Nabi. Walaupun sing jenenge cinta ora butuh dalil. Saya ulangi, yang namanya cinta sesungguhnya tidak membutuhkan dalil. Dalil itu adalah dasar dan alasan. Maka cinta sesungguhnya tidak butuh alasan. Kalau cinta masih butuh alasan, berarti belum benar-benar mencintai. Contoh, ibune ditanya oleh tetangga, oleh tanggane, "Bu, apa Mas? Sampean seneng karo bapak, gelem bojo karo bapak sih gara-gara apa?" "Ya gara-gara cinta." "Lah bisane cinta gara-gara apa?" "Ya mbo." Kalau jenengan ditakoni gara-gara apa masih bisa jawab alasan, berarti jenengan belum benar-benar mencintai. Kalau cinta masih butuh alasan, belum benar-benar mencintai. Contoh lagi, "Pak, jenengan bisa nih seneng bojo karo ibu, seneng apa nih?" "Seneng irenge Mas, seneng cerewete Mas, seneng kecute Mas." "Oke, berarti nek ilang kecute, ilang cintane. Ilang cerewete, ilang cintane. Seneng bojo karo si A gara-gara apa?" "Gara-gara ayune Mas." "Berarti nek ilang ayune, ya melu ilang cin." Karena sesungguhnya yang namanya yang benar-benar mencintai tidak membutuhkan alasan. Lah seneng karo Kanjeng Nabi sejatine ora butuh alasan. Cinta ya cinta anggone mahabbah karo Kanjeng Nabi. Sing nomor 4, barokai mengagungkan Kanjeng Nabi. Jangankan masyarakat Kaliwiro, masyarakat Kemiri Ombo, Allah mawon begitu sangat mengagungkan Kanjeng Nabi.
kok iso yo innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sholawat. Ditambah lagi jenengan buka Quran, teng Quran tidak ada satu kata pun yang mengatakan Gusti Allah ngundang Kanjeng Nabi Muhammad langsung nama Muhammad, tidak ada. Kalau nabi yang lain bisa langsung nama, ya Musa innahu anallahul azizul hakim, ya Yahya hudil kitab bi quwwati wa atainahul hukma sabiyya, ya Adam muskun anta wa zawjukal janna wa kula minha raghadan haitsu tuma. Langsung sebut nama ora gamam-gamam, ya Yahya, ya Musa, ya Nuh, ya Adam, langsung nama. Kalau Nabi Muhammad Rasul kita Allah, tidak satu penting Quran yang mengatakan ya Muhammad, buten nonton, tidak ada. Nabi yang lain langsung nama, ya Adam, ya Nuh, ya Yahya, ya Musa, langsung sebut nama. Tapi Rasul kita Muhammad oleh Allah tidak ada kata ya Muhammad, tidak ada. Terus pripun mas nek ngundang Kanjeng Nabi Rasul Muhammad? Allah ngundang Kanjeng Nabi dengan gelar yang agung. Tidak ada kata ya Muhammad seperti yang lain, ya Yahya, ya Musa. Nabi Muhammad tidak satu pun kata ya Muhammad, tidak ada. Tapi gelarnya yang didahulukan, ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira, ya ayyuhar rasul baligh ma unzila ilaika min rabbik. Gelarnya ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, tidak ada kata ya Muhammad, tidak ada. Ya ulin, nek ya ulin orang ana, tapi nek kalimat ulinuha ada, li ulinuha, artinya orang-orang yang berakal. Allahumma ulinuha secara kalimat salah, ulin n-nya double gandeng, karena nek dipisah beda arti, beda spasi saja beda arti. Kalau n-nya double tasjid, li ulinuha, u satu kata satu kalimat, u l i n n u h a, li ulinuha. Bahasa Arab, bahasa Quran, artinya orang-orang yang berakal. Tapi nek dipisah kados niku, ulin spasi nuha, ulin artine dolan. Lho, jenengan tanglet kalau tiang Sunda, ulin itu artine dolan, nuha artine adoh. Ya kula ya tek resapi, iya bahasa Arab ya anak, dongane bahasa Sunda ya juga didoakan jere ben dolane adoh ngene. Dolane sing ado, kancane sing akeh, kopine sing ken. Iya. Ulin nuha. Nama adalah doa. Tidak ada satu kata yang mengatakan ya Muhammad, ing Quran ayat ndak ada ya Muhammad. Allah memanggil nama Muhammad Rasul kita dengan sebutan dan gelar yang agung. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, baligh ma unzila ilaika min rabbik, ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira. Niku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus perkara kula jenengan seneng karo Kanjeng Nabi, insyaallah mangkat muludan niki kula jenengan dadi seksi anggone do tresna karo Kanjeng Nabi, ngerti sunah-sunahe Kanjeng. Sunah Nabi ada tiga, wonten pinten Bu? Nomor siji jenenge sunah kauliyah, nomor dua namanya sunnah fi'liyah, nomor tiga yang namanya sunnah takririyah. Bali ini siji sunnah kauliyah,
nomor 2 sunnah fi'liyah, nomor 3 yang namanya sunnah takririyah. Sunnah kauliyah adalah pangandikane Kanjeng Nabi, apa saja yang dikatakan dingendikane oleh Kanjeng Nabi dadi sunnahe Kanjeng Nabi. Mengkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarohu falyukrim doifahu. Sapa wonge sesuai pangandikane Nabi, sapa wonge sing mulyak sing iman karo Allah lan dina akhir, falyukrim jarohu hendaklah mulyak-mulyak na tangga tebarone, falyukrim doifahu mulyak na tamu-tamune. Sesuai pangantikane Kanjeng Nabi, maka mulyakkan tetangga teparo, mulyak na tamu-tamu. Berarti kulon jenengan lagi ngelakoni sunnah saking Kanjeng, sunnah kauliyah. Nomor 2 yang namanya sunnah fi'liyah, perbuatane Kanjeng. Contoh perbuatane Kanjeng Nabi, sunah carane minum. Sunah carane minum yang baik tak contohne Ibu. Contoh. Minum yang baik adalah pakai tangan kan? Contoh Bu, contoh. Dari banyune tor, ngoten niki nggih. Set. Lah. Ngaten niku duduk sunah Nabi niku lenggah maksud ini sunah perbuatan Kanjeng Nabi, sepele tapi dadi sunah Kanjeng Nabi. Duduk pakai tangan kanan kemudian donga bismillahirrahmanirrahim, syukur-syukur Allahumma barik fi ma razaq wa qina adzab. Sunnah Nabi adalah 3 kali tegukan. Ngata ini contoh. Alhamdulillah. 3 kali tegukan ben lancar lengunjuk ora bakal le keselak. Tapi nek ulun jenengan kok ngonggor kelok. Niku mboten sunnah Nabi. Sing sunah Nabi adalah pakai tangan kanan lenggah ndonga bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Niki contoh napa? Contoh. Ditambah lagi ana tambahane. Kanjeng Nabi dan istrinya Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi ngunjuk, Sayyidah Aisyah itu mencari bekas yang diminum, yang diunjuk cucupane Kanjeng Nabi. Ini sunnah dalam keluarga suami istri. Kulo dereng saged ngelampai yang seperti itu. Yar nyucup gone sapa? Paling yang ala barokai guru, ala barokai wong tua. Lah tapi ini Kanjeng Nabi dan istrinya, Kanjeng Nabi dan Sayyidah Aisyah itu niki sunah Nabi, sepele tapi sunah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngunjuk, Sayyidah Aisyah itu mencari bekas yang menjadi yang di unjuk atau bibir Kanjeng Nabi. Jeng Nabi bekas panjenengan sing pundi sing iki, maka Sayyidah Aisyah minum yang menjadi bekas Kanjeng Nabi. Beda karo bebojoan anak-anak zaman siki. Takon karo sing lanang, Mas, bekas mundi Mas? Sing kiye. Nyong minum bareng dong. Iya, bekasmu sing di sing kiye. Nyong kene bae Mas. Nang apa sih bekas jigongmu? Niku sunah Kanjeng Nabi, seorang istri ngalap barokahe suami. Sunah Kanjeng Nabi dan istrinya, perbuatane Kanjeng Nabi yang menjadi sunah fi'liyah, perbuatan perilaku Kanjeng Nabi. Allahumma termasuk ngagem celak. Kanjeng Nabi niku nalika lahir sampun dalam keadaan bercelak. Dadi sing arane celakan kuwi sunah Kanjeng Nabi, ora lanang ora wadon. Wong nek sing urung gelem ngaji nek ana wong lanang celakan cere diarani ben. Kanjeng Nabi ngoten, kenapa
lahire mawon, lahire Kanjeng Nabi niku beda karo lahire anak-anak teng wono, anak-anak teng Cilacap beda. Dari lahire saja nomor siji Kanjeng Nabi lahire gandane arum, gandane wangi. Lah nek anak-anak kemire ombo, lahir bayi mambune apa? Amis. Ora apek ora ya. Amis. Nang kono ana getih abang, getih putih, ana usus, ana pokoke warna-warna luar biasa kotor. Kanjeng Nabi mboten. Lahire Kanjeng Nabi beda karo masyarakat Wonosobo, beda karo masyarakat Cilacap karena memang kita beda karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi spesial. Kanjeng Nabi lahire gandane arum, gandane wangi. Lah niku lonjenengan amis. Nomor 2, Kanjeng Nabi niku babar blas ora ana kotoran, tegese kotoran nang irung mboten wonten, kotoran teng telinga nalika lahir mboten wonten. Bedane kula njenengan isine nang sirai bayi, isine nang irunge bayi upil umbel. Apa Bu? Sedangkan bayi kan ora bisa nguang upil karo umbele dewek, dicucup nang ibune berarti sing ngrepoti ibune. Kanjeng Nabi babar blas mergani Kanjeng Nabi nalika bayi orang repoti sapa niku Kanjeng. Sing nomor 3, Kanjeng Nabi niku nun sewu babar blas mboten onten laler sing wani mendekat karo Kanjeng Nabi. Mergane laler kue sadar diri, sadar rai, sadar po. Singarane laler nggawane kotoran, singarane laler nggawane penyakit, mulane laler bae kelingan. Iya ya, nyonggie laler seneng-seneng tapi nyonggawane kotoran, seneng-seneng tapi nyonggawane kuman, nggawane penyakit. Ora wani-wani parkaro Kanjeng Nabi. Jangankan badan Kanjeng Nabi dipencoloki laler, laler ora wani mendekat dateng daharan lan unjukane Kanjeng Nabi. Lagi laler penghormati Kanjeng Nabi, apalagi masyarakat Kemiri om, masyarakat Kaliwi, saking senenge karo kelahirane lan saking senenge karo baginda Kanjeng Nabi. Allahumma. Sing berikute Kanjeng Nabi babar blas ora duwe tuma, ora duwe apa? Ora duwe tuma. Seneng sirah mustakane Kanjeng Nabi, sirah mustakane Kanjeng Nabi babar blas ora nana tuma. Beda karo kula jenengan dela-dela petan goleti metani tuma goleti kor goleti lingsa. Tuma, pelajaran dari tuma kor lingsa adalah ya walaupun pelajarannya tuma, ayo piyai Kaliwiro eling karo Kanjeng Nabi, ya eling karo ajarane Kanjeng Nabi, apa gue tuma. Tuma sianu apa? Eling waktu sing 5. Sing nomor loro kon padang goleti kor, koreksi awake dewek-dewek aja seneng ngoreksi uripe wong. Sing nomor 3 kon padang lingsa elingo karo singku wasa sapa Gusti Allahumma. Niku dadi lahire kula jenengan karo Kanjeng Nabi yo beda. Ana kalimat gal yaqutu bainal hajar, Kanjeng Nabi bersama kula jenengan seperti mutiara di antara batu-batu. Watune kula jenengan, mutiarane niku Kanjeng. Lah watu kon nyonto mutiara, beda kelas. Watu kon nyonto mutiara, angel apa angel? Abot apa abot? Jangan kan nyontoh Kanjeng Nabi, nyontoh sahabate Kanjeng Nabi kangilan. Gemien ana sahabat namini pun Salabah bin Abdurrahman. Salabah bin Abdurrahman kon nembus kota Madinah. Kon nembus apa? Salabah diutus oleh Kanjeng Nabi kun menembus kota Madinah. Suatu ketika Salabah terburu-buru pengen cepat kutul nyang Madinah, mergane dikongkon diutus karo Kanjeng
Nabi. Suatu ketika Salabah niku nunggang jaran lewat dalan-dalan desa, lewat dalan-dalan cilik, lewat dalan-dalan tikus belakang rumah. Ora sengaja Salabah weruh ana umah nang kono ana wong wadon, kamar mandine mung ditutup kain, kebuka kenang angin. Kaine lembreh mergane kenang angin, Salabah ora sengaja weruh wong wadon lagi adus. Padahal ora seng lagi numpak jaran diutus karo Kanjeng Nabi menembus kota Madinah. Salabah ora sengaja lewat belakang rumah-rumah niko, ora sengaja anak kamar mandi mung ditutup karo kain, kenang angin ora sengaja weruh wong wadon lagi adus. Ketika Salabah weruh kaya niku, apa yang dilakukan oleh Salabah? Salabah saking wedine karo pangeran deleng sing utuh hake Salabah, Salabah bersumpah du Gusti, kulo bersumpah ora bakal mbukak mripat sedawaning urip gara-gara ora sengaja weruh wong wadon lagi niku Salabah bin Abdur Rohman. Lah nek Salabah Kaliwiro, lah nek Salabah Kemiri ombo, niki kepripun? Lagi motoran ora sengaja weruh wong wadon prawan sisan ayu banget lagi adus, kira-kira tetep mlaku motore apa di standar motore? Di standar motore karo iya lah ya mripate ya weruh ana wong wadon terus tangane nutupi alhamdulillah. Niku bedane Salabah bin Abdurrahman karo Salabah Kemiri. Lagi nyonto Salabah pekabotan apa maning nyonto karo Kanjeng nyonto Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari teng Wonosobo kita tahu titele adalah Hadratus Syekh. Napa Bu? Titel sarjana syarat TS1, titel magister syarat TS2, titel ahli madya syarat D3, titel doktor syarat TS3, penemuan baru gelar profesor. Tapi gelar Hadratus Syekh yang disandang oleh ulama besar kita, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, syaratnya adalah orang main-main, orang bain-bain, orang pere-pere. Syaratnya nopo? Gelar Al-Faqih. Minimal syaratnya apal rongiwu hadis soheh. Gelar Al-Alim. Minimal apal seprapat Quran. Gelar Al-Alamah, apal telung puluh juz, 6,606 ayat, 1,000,000 lebih huruf-huruf teng dalam Al-Quran. 30 juz Qur, nek ibu-ibu malah apal 40 juz. Juz apel, juz jambu, juz alpukat, apal telung puluh juz. Gelar Al-Alamah, apal 30 juz isine Al-Quran, sing 30 juz 114 surat, 6,606 ayat, 1,000,000 lebih huruf teng dalam Al-Quran, sing saben-saben ayate punya asbabun nuzule dewek, dewek dan kisae dewek. Ayate Quran kabeh 6,000 punjul 6,000 krungu. Ayate Quran kabeh 6,000 punjul 6,000 krungu. Sing sewu nerangake perintah sekehe wajib fardulan sunnah. Sing sewu nerangake larangan, sing sewu nerangake janjian, sewu pengancam ingkang medeni, sewu cerita dongeng kang peni. Isi 5,000. Sewu sing sewu nerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada.
kang 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen. 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur. 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur. Ingkang sewidak nyalini ayat sing disaline tinutur tamat. Allahumma gelar al-faqih syaraté napa? Apal 2000 hadis sahih. Gelar al-alim apal seprapat Quran. Gelar al-alamah apal 30 juz Quran. Gelar as-sahih apal 2 rujukan kitab hadis yang namanya sahih Bukhari Muslim. Tapi nek gelar wis hadratus sahih ora mung terima apal Quran. Orang mung terima apal 2000 hadis sahih, orang mung terima apal 2 rujukan hadis, tapi apal kutubus sita. 6 rujukan kitab induk hadis, 6 kitab induk hadis yang namanya sahih Bukhari Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah yang disandang oleh Hadratus Syaikh Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari nirakati masyarakat Wonosobo singgulowen rajam iyah Nahdlatul Ulama ditiru bekabotan. Lah Mbah Hasyim si tirakate pripun masulin? Mbah Hasyim tirakate nirakati masyarakat Wonosobo Kaliwiro sing padha nggulowen Nahdlatul Ulama niku Mbah Hasyim Asy'ari saben dina ora tau pedhot salat hajat ndongakno kula njenengan. Salat hajat mung rong rekangat, endreng apa endreng? Gampang apa gampang? Penak apa penak? Mergane mung rong rekangat. Duhur patang rekangat, ngasar patang rekangat, maghrib telung rek, ngisa patang rek. Apa maning mung trima rong rekangat. Mbah Hasyim Asy'ari selat-selat nopo selalu salat hajat ndongakno kulun jenengan tiap salat hajat niku cuma 2 rekangat. Sanggup? Rekangat pertama yang dibaca adalah Al-Kahfi ping 40 110 ayat ping 40 rakaat kedua yang dibaca At-Taubah 129 ayat ping 40 sanggup? Sanggup ditinggal turu lagi nyontong bahasim bekabotan apa maning langsung datang kanjeng. Tapi apalah-apalah sunnah kanjeng Nabi niku sunnah kauliyah pangantikane Nabi, sunnah fi'liyah perbuatane kanjeng Nabi. Nomor 3 namanya sunnah takririyah, yaitu bukan pangantikane Nabi, bukan perbuatane Nabi, tapi disetujoni oleh kanjeng Nabi. Niku sing menjadi sunnah kanjeng. Belum dilakukan oleh kanjeng Nabi, belum dihentikan oleh kanjeng Nabi, tapi disetujoni oleh kanjeng Nabi yang namanya sunnah takri riyah. Niku sunah-sunahe kanjeng. Fa insyaallah masyarakat Kemirombo barokah cinta karo kanjeng Nabi, mudun rahmate Gusti Allah, barokah sholawat Allahumma. Monggo kita sholawatan nadane bayati mas, nadane bayati kita ben suasana adem, nyaman, berkah, merga mudun rahmate Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi ajma'in sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad
وصح أجمعين صلى الله سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبي ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبي ذوي القرآن صلاة الله وسلام صلاة الله وسلام وأهل بيته الكرام وصحبي ذوي القرآن وأهل صحبي قرآن صلي وسلم إيمان العمادة صلي إيمان والأهلي والأصحاب إمام قدوة صحابي من قد قال يا ترى قدرت يا من صوب يا ريب تنسى نريم narimo kasih rasa ikhlas ninggalake perkara kang dosa iman Gusti Allah tanasama paring reta salli wa sallim daiman الحمد صلي وسلم قال لي الأصحاب إمام قال لي وال Hake potra ingkang kaping telu wulangono agama dimen Gusti Allah tansah maring reta salli iman al-ahmada salli Allahumma
sallallahu Muhammad. Sak banjure kula matur barokahe seneng karo kelahirane Kanjeng. Jenengan ngertos ana wong sing diabadikan oleh Quran dadi penduduk neraka. Jenenge Abu Lahab. Yada Abu Lahab. Nyata-nyata dadi ahli neraka. Menggonang api sing bergejolak sapa Abu Lahab dan istrinya yang namanya Ibu Lahab. Yang namanya Ummu Jamil. Itu Abu Lahab dan istrinya. Walaupun pamane Nabi. Mulane kulo matur beja-bejane masyarakat Kaliwiro. Kulo jenengan nudu sapa-sapane Kanjeng Nabi. Tapi tadi umate Kanjeng. Kulu umati mu'afan. Kabe dosane umatku dipangapura. Barokah dadi umate Kanjeng. Asal melu dadi umate Kanjeng Nabi, dosane digawe lebur oleh Gusti Allah lantaran sipate, lantaran barokah Kanjeng Nabi. Kullu ummati mu'afan. Kabeh dosa-dosane umatku asal kecekel la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mergane pangarep-arepe ana syafaate Quran, ana syafaate Kanjeng Nabi. Lan anas barokai doa dari anak-anak waladin solihin yad'ula sing memperingan dosane masyarakat wono. Barokah duwe anak sing saleh salihah. Kullu ummati mu'afan. Kabeh dosane umatku kata Nabi dipangapura illa kejaba al-mujahirin. Mangga dieling-eling ana wong sing rugi ora nampa subsidi. Ora nampa subsidi syafaate Kanjeng Nabi sapa kuwe al-mujahirin. Al-mujahirin kuwe sapa? Deling-eling nek perlu ditulis. Al-mujahirin nomor 1 adalah wong sing dengan bangga terang-terangan ora duwe isin nglakoni to. Misale contoh teng Wonosobo umpama anak maling sekang tembung ngamale wong ora el jenenge maling. Kulo ditakoni Mas Ulin, nggih. Cara jenengan maling kuwe dosa apa ora sih? Cara jenengan pripun? Jawabannya aja langsung dosa kaya jenengan pangeran. Jawabannya tergantung sing dimaling bandane sapa. Nek jeneng ngomong dosa, lapan jenengan pangeran wani mutusi dosa. Jawabannya adalah tergantung. Kulo ditakoni kali lare jarak zaman yang ngopi-ngopi ini kumasulin. Caran jenengan kangerana maling, anak maling nikah, caran jenengan dosa apa ora? Nyong ora wani ngomong dosa, mergane apa wong nyong utuh pangeran ora wani mutusi. Wong utuh pangeran kok wani mutusi. Haram, syirik, bid'ah, kafir. Jare-jare pangeran. Kulon jenengan nek ana wong takon, Mas, maling kuwe dosa apa ora? Tergantung luwi dosa endi wong sing sugih duwe tangga kencoten tapi mripate pura-pura ora weruh, mripate pura-pura ora ngerti, kupinge pura-pura ora krungu. Luwi dosa endi ana wong sugih tapi dela-dela mangkat ngumroh sedina bisa ping 7. Wong umahe nang Mekah. Umae nang Mekah, jadi sedina bisa mangkat ping 7. Lah, iya setahun bisa ping 7 bolak-balik karena Mekah Medina. Iza, tapi duwe tangga kencoten, duwe tangga ngelih wetenge, duwe tangga kelaparan mangan bekangelan nganti nyong ditakoni wong nyong kan seneng musik. Ditakoni karo bocah, "Mas, jere para niku nek para ngendika, para finansis ngendika, musik hukume haram."
Kowe nyung ya mandan setuju. Apabila musike melalaikan kulon jenengan dateng Gusti Allah. Mandan set mandan berarti kan ora kabeh. Mandan setuju. Tapi lewi dosa maning anane gelas piring karo sendok tang ting pada madang kepenak. Tapi tanggane dibiarkan wetenge ngelih, wetenge kelaparan, wetenge kencot. Kuwi musik sing jelas paling haram. Musik sing asale kang gelas piring karo sendok tang ting tang ting tang ting. Tapi tanggane kencotan mripat kulon jenengan pura-pura ora weruh, kupinge pura-pura ora krung. Wong ana kalimat al-bakhil qoribun minan nar, al-bakhil ba'idun minallah, ba'idun minan nas, ba'idun minal jannah. Wong sing bakhil metitil, bakhil metitil, medit, pelit, kumet, pahit. Qoribun minan nar perkara neraka, ba'idun minallah, ba'idun minallah atau kang pangeran, ba'idun minan nas atau kang tangga teparo, ba'idun minal jannah atau soko suwargo. Na'udzubillahi min. Tapi beda masyarakat Kemiri. As-sakhi qoribun minallah, qoribun minan nas, qoribun minal jannah. Masyarakat Kemiri ombo, masyarakat Kaliwiro, piyayine adalah yatun sakiyun tangane amo, seneng nyahnyo, seneng sodako, seneng cangcung, seneng cratrit. Cratrit, prat, brut. Cangcung seneng sodako qoribun minallah perkara Allah, qoribun minal jannah perkara suarga, qoribun minanas perkara wong-wong tangga teparo, ba'idun minanar ado kang neraka. Allahumma barokai seneng sod, barokai seneng sod luar bi dengge. Mulane orang nana sejarahe wong melarat gara-gara sodako. Orang nana niku lho mungsuweh anoman sing jenenge Prabu Rahwana Dasamuka nalindro ngalengka diraja. Jenengan nek nonton wayang nang kono ana wayang jenenge Prabu Dasamuka. Dasamuka raine abang mergane senenge marah-marah. Wong nek senenge marah-marah ilang akal sehat. Fal ghadabu yuzilul akla. Seneng marah-marah menghilangkan akal sehat. Tangane Dasamuka kan kudune ana loro. Cuma sing digunak nang kaki dalang mung siji tok tangane. Karena sing siji nang jero sak. Kan kaya bujute. Nang jero sak. Maksude filosofi ini adalah sipate Dasamuka siji pelit. Loro sipate kaya Korun, kaya Fir'aun. Adikang adikung adikuna dume pintere dume sugiye dume digdayane. Tangan siji manggon nang sak, tangan siji nang jaba nggong reok. Ngene pajek ngene gonyong ngene nyong jaluk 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 ngene gonyong gonyong ngene pajek pajek pajek. Tangan siji nggong reok, tangan siji nang jerosak ceketeng ora gelem sotako. Kowe jan jaluk ajan jaluk ajan jaluk ajan jaluk ajan jaluk. Sipate Dasamuka mungsuwe kaya anoman kethek putih nalikane ngobong ngalengka diraja. Anoman kendali sodo tandang gawe. Anoman sumbare Dasamuka tangane nang sak sing siji nggo sumbar adi kang adikung adikuno. Iyo bandaku yo dunyaku yo ngamal ngamalku dhewe. Karaktere Dasamuka. Yo bandaku yo dunyaku yo ngamal ngamalku dhewe. Yalah dalah. Yai Kumbakarna. Kumbakarna kan buta gede, gede dhuwur. Gede dhuwur senajan buta ning jiwane satri, satriya. Kumbakarna. Piyayine gede dhuwur, gagah, rambute gondrong kaya masa nyong darani buta lah. Sembarangan. Wong lagi nyeritakna buta kaya ulin. Lah ya Kumbakarna gedhe dhuwur senajan pawakane buta wateke satriya. Niku Kumbakarna. Suarane ya gedhe ya medeni ya buta. Yai Kumbakarna yai satriya panglebur gongso yai. Lah dalah.
Kakang Rahwono yo kakang, dosa mungko kadang werdo kakang. Dalah. Aduh. Iku nggih, niki conto mawon mbok lare-lare wono sapa ngururi budaya awake dhewe terutama Mas Fitrianto lare-lare badhe belajar wayang mangga kita alun-alun dadi wong Wonosobo, piyai Wonosobo, Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat, Allahumma. Luar biasa, adi gang adi kung adi guna, kaya karaktere Prabu dosa muka, dosa niku sepuluh, muka niku. Rahine sapa? Rahimu man. Aduh lah, la dosa sepuluh, Eko, Dwi, Tri, Catur, Ponco, Sad, Sabto, Hesto, Nawa, Doso. Apal mboten? Ngerbrambang bawang apal. Regane skincare apal. Apa? Eko, siji, dwi, tri, catur, ponco, sad, sabto, hesto, nawa, song ya songo dosa 10 tri ponco hasto hasto bol bolu nawa so songo dosa sep dosa muko berarti raine sep dur sasono dur kue goroh sasono kue panggonan dadi sing arane wateke dur sasono nang dindi senenge gor senenge boh seneng sing jenenge goro negor kelawan roh ngurangi niku wong nek seneng goro kaya raten Dursasana peranganing para Kurawa jenenge Dursasana sengkuni seng kuwe seng mambu kuni kwentut berarti sengkuni mambune seneng ngomonge kompor sana kompor sini fitnah sana fitnah sini gara-gara omongane sang kuni mulane ayu sing pada rukun rukun agawe sentosa cerah agawe bubrah milo kalon-alon milo alon-alon orang nana sejarah wong seneng sodako dadi melarat babar blas onten piyayi sahabat naminipun Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf niku wong sing sugih ing sugih tapi penjenengan ini wedi wedi ini kepripun ya Allah nyungsi kepriwe kaya kie kanca-kancaku pada mati syahid bela kanjeng nabi dadi syuhada bela ini kanjeng nabi lah nyong ketungkul nang pasar nyong ketungkul dagang nyong ketungkul dolanan duit nyong ketungkul dolanan banda sedangkan batir angkatane inyong angkatane gula angkatane saya ya Allah pada mati mati ini mati syahid nang peperangan bela ini kanjeng nabi bela ini agamane penjenengan lah kula si kepripun pangeran kula kepripun niku Abdurrahman bin Auf. Ya Allah, kula bingung bandane kula pirang-pirang nyong wedhe besok dihisab dadi lantaran aku kesuwen anggone kepengin munggah swarga. Wong mati syahid cespleng mlebu swarga tanpa hisab. Lah nyong datak diitung, datak dihisab pripun pangeran? Abdurrahman bin Auf ndonga kepengin melarat. Ndonga kepengin. Lah niku lon jenengan ndonga kepengin? Lagi nyonto Abdurrahman nepi kangelan apa mending nyonto kanjeng donga kepengin melarat ya Allah kula wedi pisane pengin melarat mergane wedi karo Gusti ya Allah kula kepengin melarat mergane wedi karo panjenengan nyung dihisab kesuwen besok akhire Allah ngijabahi ada suatu perang jenenge perang Tabuk. Wong-wong sing melu perang Tabuk, sahabat sing derek perang Tabuk niku dilalah ngepasi panen kurma, ngepasi panen kurmane dipanen sing nang kebun, sing nang ladang, sing nang dipapan boso kabeh mergane wong-wonge padha mangkat perang sing ora cepet kue perange rada dangu perangnya rada suwe akhirnya sing nang kebon kurmane boso kabeh sing nang umah kurmane boso kabeh wong petani kurma pada mangkat
perang. Jenenge perang Tabuk. Apa bu? Jenenge perang Tabuk. Abdurrahman kondur sing pada mangkat perang kondur pada bingung mergane apa kurmane bosok kabeh. Bosok ya ora kena disate, bosok ya ora kena didol tur ora apa. Payu Abdurrahman seneng. Senenge apa? Senenge alhamdulillah ya Allah. Mungkin ini dalan saking penjenengan ben bandaku dielong, ben bandaku dikurangi. Akhire kurma pirang atus ton niku ditumbas kabeh dibeli oleh Abdurrahman bin Auf. Lah nggo ngapa? Ya ora nggo ngapa-ngapa, mung dituku men sahabat pada ora rugi diniati sedekah mengamalkan al-yadul ulia khairun min yati sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Mentale mental pemberi bukan mentale peminta. Siapa ngeneku Abdurrahman bin Auf, bandane wujude kurma atusan ton ditumbas kabeh oleh Abdurrahman, setengah harta bendanya terkuras untuk membeli kurma bosok. Lapa titul maning, ya ora wong kurma bosok, munggung genti kerugian dari poroso habat. Tapi apa yang terjadi? Kersane Allah, atas izini Gusti Allah, negara Yaman mengalami krisis, mengalami pagebluk. Esok meriang sore mati, sore meriang esok mati. Cara dokter waktu semono, kie butuh yang namanya apa bu? Butuh yang namanya vaksin. Vaksinnya dari bakteri baik. Bakteri baik asalnya dari mana? Menurut cerita niku, asalnya dari bakteri baik, asalnya kang kurma bosok. Raja Yaman perintah, golete kurma bosok, golete kurma bosok, golete kurma bosok. Maring Kaliwiro ora nemu, anane kates. Maring dieng ora nemu, anane kari karika. Goleti maring dipe ora ketemu, takon-takon karo wong mriku Mekah Madinah. Mas, wong kene sing duwe kurma bosok sapa? Niga. Sapa miki? Abdurrahman bin Auf. Ditakoni untuk Abdurrahman, Abdurrahman, sampean duwe kurma bosok? Ya anake nang buri. Pirang ton, atusan ton ya anak. Ini utusan dari negara Yaman, lagi anak penyakit sing bebayani, kudu anak tambah vaksin, asale kang kurma bosok. Mulane kula suwun Abdurrahman, jenengan kudu kersa kurmane tek tumbas dengan harga 7 kali lipat dari harga beli. Akhirnya Abdurrahman ora sida melarat, malah tambah. Niku wong nek seneng sedekah ora ana sejarah melarat sing tambah sugi malah pirang barokahe seneng sedekah. Karena seneng sedekah karaktere Kanjeng Nab, sipate Kanjeng Nabi Allahumma amin. Luar bi mulo alon-alon niru alon-alon karo Kanjeng Nabi saking belajar set cara insyaallah barokah pada panas-panasan tapi hormat karo Kanjeng Nabi. Dadi wasilah anak-anak teng Kaliwiro, pemuda-pemudi Kaliwiro, anak-anak ingkang saleh-salehah. Sing ciri-ciri anak saleh-salehah patang perkara. Apa bae? Kaping telu asih ogo marang kagawe kaping telu asih ing bocah cilik-cilik koko marang sedulur gawe becik kaping papat ngamal anut ing ilmu ni dadi tanggung ngejawab orang ngawurane kaping papat amal anut ing ilmu ni dadi tanggung ngejawab orang ngawurane
iku saking AWP alamat baca kang dadi jujur iku saking AWP alamat ingkang dadi moga moga kita bisa ngelampai dunia akhirat ranemu bilai moga moga kita bisa ngelampai dunia akhirat ranemu bilai alamati anak soleko papat bertani mungkin anu insari atakan hati nalisani alus nanti kani tapi domo laya akhirat Ya Rasulullah
Sallallahu Muhammad. Terus bab perkara pemuda, anak-anak kita sok bertanya, Mas Ulin, nyongkan esi nom, nyongkan esi, untuk jawab lah nyong besin nom. Maksudnya pripun mas? Cara Mas Ulin angger nyong di tempiling, kira-kira nek membales enam piling kepriwe. Pripun bu jawaban ibu, nek jenang ditakuni nang bocah kepriwe jawabane lah. Nyong arep ngelarang-larang ya ora wani, arep merintah ya moh. Karena nyong juga sinom, jiwa-jiwa muda kaya Raden Gatrut, otot kawat, balung wesi, driji gunting, sikut petel, kulite tembaga, uyuwe bensin. Sopo Raden Gatrut kaca. Ya Raden Grinjik wesi, ya Raden Tetuko, ya Raden Rimbiat Mojo, niku Raden Gatrut kaca. Pertanyaannya ngaten mas, anggere nyong ditempiling balas nempiling kepriwe? Anggere nyong ditampung balas nampung kepriwe? Anggere nyong diciwit balas ngiwit kepriwe? Monggo nyong perintah ya ora, arep ngelarang ya moh. Menging ya ora wani, perintah ya ora, terserah. Kenapa kula mater terserah? Wong dalile ana wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Barang elek diwales barang elek yang setimpal hukume impas. Ngantem balese ngantem. Kecuali nek ngantem balese ngambung lah ora oleh. Nyiwit ya bales. Neot ya bales. Jewer ya bales. Ngambung ya bales. Nyong tamoh. Emang gue cowok apaan? Ngantem balas ngantem ke beriwe. Kulo maturi ngoten ya kalau ngopi-ngopi lari-lari ini kumpul-kumpul biasa kulo kumpulan ngoten. Terserah mas. Kok terserah Mas Ulin? Karena ana dalile ngantem dibalas ngantem ya mangga. Nutuk balas nutuk asalkan seimbang nopo setimpal monggo. Tapi nek niku walaupun ana dasare kok dilakoni hasilnya adalah balas dendam sing ora rampung-rampung, masalah semakin merembet-merembet dadine balas dendam nganti anak putu buyut canggawareng udeg-udeg gantung siwur tarangan bodol getepuk bosok. Dadine asal usule ora ana rampung-rampunge. Kula matur mawad dasar, dasare apa? Zaman keraton rumiyin wis ana acara paten pinaten. Hasilnya nganti anak putu buyut ya pada paten pinaten. Kenapa? Balas dendam. Ana rojo tumapel, tumapel jenenge Tunggul Am. Tunggul Am tung duwe bojo ayu jenenge Ken. Ayu putih glowing. Apa maning? Irunge mbangir. Semok, nama apa semok mas? Pipine semokot, bokongnya demudul. Wah, wis pokoknya sempurna lah. Pipine semokot, bokongnya demudul. Wis pokoknya, iya, pokoknya kayak sok baker Innova lah, entul lah iyalah. Alah, temenan, sapa? Kendedes. Ono rojo, jenenge Tunggul Ametung. Duwe bojo ayu jenenge Kendedes, Kendedes Kenarok duwe Tenggula Metung, duwe bawahan jenenge Ken A. Delala Kenarok seneng karo ndara ratune dhewek sing jenenge Kendedes. Digawa mlayu oleh Ken Arok si Kendedes, Tunggul Ametung dipateni. Rajane dibunuh, bojone digenteni, negarane dikukup diraup oleh Ken Arok ngedekna keraton jenenge Singosari. Lajeng Ken Arok membunuh Tunggul Ametung. Bojone digondol melayu oleh Ken Arok. Pertanyaannya adalah apakah selesai begitu saja Pak?
mboten. Putrane Tunggul Ametung balas dendam sing jenenge Anusapati. Anusapati balas dendam, ana bawahan kok mateni bendara ora patu temen. Aku balas dendam sapa? Anusapati membunuh Ken Arok. Apakah rampung mboten putrane Ken Arok sing jenenge Tohjaya nyebut ora trimo membunuh Anusapati. Apakah selesai Bu? Mboten putrane Anusapati sing jenenge Ranggawuni nyebut ora trimo. Ranggawuni mateni Tohjaya, Tohjaya mateni Anusapati, Anusapati mateni Ken Arok, Ken Arok mateni Tunggul Ametung. Balas dendam ora rampung-rampung, walaupun mateni dibalas mateni ya impas, tapi hasilnya adalah balas dendam ora rampung-rampung. Bahkan balas dendam nganti anak put, nganti anak put. Mula nikulo suwun jenengan aja gampang sengit-sengitan karo tangga, mbok ngapa mbok dadi besan. Mbok dadi sengit-sengitan malah anake pada demenan. Lah niku malah pada senenge malah dadi besan. Allahumma iya. Sapa Tunggulah Metung. Hasil adalah polenya mau rampung-rampung. Tapi napa-apa yang terjadi, Ranggawuni kuwe duwe anak jenenge Kertanegara. Kertanegara duwe anak wadon totale papat, diantaranya jenenge Gayatri. Sapa Bu? Ya, Ken Arok duwe anak jenenge Maisowong Ateleng. Ateleng duwe putra namanya Maiso Cempoko, duwe putra jenenge Lembutal, duwe putra jenenge Raden Wijaya. Raden Wijaya bojo dibojo sapa? Putrane Kertanegara sing papat anak papat dibojo kabeh oleh Raden Wijaya, diantaranya jenenge Gayatri. Raden Wijaya gawe keraton jenenge Mojo Majapahit, rajanya Raden Wijaya. Duwe putra jenenge Jaya Negara, duwe adi jenenge Tribuana Wijaya Tunggadewi, duwe putra jenenge Hayam. Hayam sing duwe patih arane Pati Gajah. Pati Gajah Mada duwe sumpah jenenge sumpah apa? Palapa. Palapa ya. Monata. Iya mula munata Adela. Palapa. Kulo ditakon nih mas, kulo bebojoan tapi mantan renggang, priwe ya mas caran jenengan. Kulo ya bingung. Maksudnya bingungnya nopo? Ya wis dibojo borong kok tiba sing pembahasan perkara bebojoan, tapi ndelok kulo ngesaking ilmune. Ngaten Bu, ana bocah bebojoan tanglet kali kula masulin, caran jenengan pripun kula, apa yang harus saya lakukan? Lha napa? Kula le bebojoan rada renggang. Oh, ngono nggih. Pripun ya Mas? Lakoni telung perkara. Nek telung perkara dilakoni ora ana perubahan, sudah pasrah nang karo Gusti Allah. Nomor siji adalah copo donga. Nomor dua adalah serana. Bisane wong bojo ana seksi loro sing adil, kowe ben ngapa? Mengko ana apa-apa di dalam rumah tangga, seksi niki bertanggung jawab melu ngandani. He bocah aja tukaran, he bocah aja pada padu, he bocah aja pada senenge gelut, he bocah sing ana meteng maning meteng, meteng maning meteng. Niku diperintah kon pada meteng temenan esuke padu wengi ini meteng. Ya niku kan wis bocah aja pada tukaran sing guyub sing rukun, tugas seksi loro sing adil, usaha wis diusahani. Nomor tiga direwangi tapa, japa serana tapa. Tapane wong kepengin rukun maning apa Pak Lurah? Tapane adalah kaya tapane Patih Gajah Mada, mempersatukan Nuswantara, wujude sumpah palapa. Sesuatu sing gawe dadi kalis nopo Bu? Minyak. Maka kulun jenengan tapane kaya tapane Patih Gajah Mada palapa. Kelapa niku marai dadi ana minyake. Kelapa niku marai dadi ana minyake, karena sesuatu nek ana minyake dadi nek kalis.
ada dine kalis karena anami nyake, maka puasane wong kepengin guyub rukun karo bojone adalah direwangi tirakat puasa mangan sing anami nyak minyake. Niku nek melu priyatine pati Gajah Mada. Ngibu nggih. Niki bocoran ora kabeh-kabeh ngerti, ora kabeh-kabeh ngerti. Tur nek ngerti juga bebe ngomong. Nek ngerti juga bebe ngomong. Mila kula ngomong kula matur panjenengan ngertos tirakat pati Gajah Mada ngrukunaken Nusantara jenenge Sumpah Palapa sing dilakoni priyatine adalah sesuatu sing dipangan mari dadi kalis wujude minyak, maka jenengan nek pengen rukun duwe lagi masalah kok kepengin rukun maning karo bebojoane niku ditirakat dikaro ngilari mangan sing ana minyake. Otomatis ya ana dongane, ora mung tirakat-tirakat tok, ana dongane ane wis ana japane, ana usahane, ana tirakate jopo srana topo patih Gajah. Lajeng dari wujude Majapahit duwe putra Brawijaya 5, Brawijaya 5 duwe putra namanya Bondan Kejawan. Bondan Kejawan putrane 3. Nomor 1 adalah Ki Ageng Wonosobo, nomor 2 Getas Pendowo, nomor 3 Nyi Ageng Ngerang. Ki Ageng Wonosobo sing makame teng Selo Merta. Ibu nggih, Ki Ageng Wonosobo, lajeng Getas Pendowo, lajeng Ki Nyi Ageng Ngerang niku mawon turunan saking Majapahit tapi kesantriannya luar biasa, alime luar biasa. Mulane bangga panjenengan teng Selo Merta wonten Ki Ageng Wonosobo luar biasa. Getas Pendowo duwe putra naminipun Ki Ageng Selo, duwe putra Ki Ageng Ngenis, duwe putra Ki Ageng Pemanahan muridé Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga muridé Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang. Sunan Bonang putrané sinten? Sayyid Ali Rahmati Laraten Rahmat Sunan Ngampel. Ngampel putrané Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik. Gresik putrané Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir Syekh Jumadil Kubro. Makamé teng Troloyo Trowulan Mojokerto Jawa Timur. Mila pembahasan bab ngaten niki penting mergane ben wong Jawa aja ilang jawane. Ki Ageng Pemanahan murid Sunan Kalijaga punya putra namanya Danang Sutawijaya, terkenal panembahan senopati ngedegna kraton jenenge Kraton Mataram Islam sing sekarang Mataram Islam dipecah jadi dua jaman Amangkurat 4 dadi dua, yaitu nopo Yogyakarta karo Solo, Ngayogyakarta kalian Surakarta. Sing Jogja niku mengkubuanan Pakualaman, sing Solo Mangkunegaran Kasunanan. Termasuk kula ngagem busana wujude busana Jogja blangkone, tapi sandangane sandangan Solo. Ben kula jenengan nah niki niki Ngayogyakarta hadi ningrat. Blangkone juga Ngayogyakarta hadi ningrat. Panitia niku lah niku kula ngagem beskap niki Solo ngenten niki para panitia busana cemeng niku Jogja Ngayogyakarta Mataraman. Lah niku lho blangkone Jogja tapi kelambine Solo. Sarunge Pekalongan. Bocahe Cilacap. Bojone urung duwe. Lah iya blangkone Jogja beskape Solo sarunge Pekalongan niki ting wono sapa bocahe produksi lacap. Bojone tesi teng swarga. Mbuh sok ya raja urung lahir lah. Masa urung lahir. Urung lahir iki oleh bojo oli bocin. Urung lahir ngapa-ngapane dongane lelek karo nyong sampeyan. Ya Bu ya, niku maksudé kula menterangaké niki ben wong Jawa aja ilang jawane, soale ana lagi viral ana wong Jawa ilang jawane, ana sajen ditendangi ngaten nika wonten lagu sing aranane Joko Tingkir Ngombe Dawet. Apakah boleh masulin kula matur ndak masalah. Yang menjadi masalah adalah ketika kita lupa dengan sejarah Joko Tingkir waline Gusti Allah. Apakah saru nek Joko Tingkir Ngombe Dawet? Ya mboten. Sing dadi saru nek digawe lagu. Nek kalimate ora saru. Joko Tingkir Ngombe Dawet pada pak praktikno ngombe dawet.
sama saja. Pak Lurah ngombe dat, apa salahnya dawet Banjarnegara enak, murah, bergizi, apa salahnya dawet? Orang masalah, yang jadi masalah adalah nggo tembangan bocah-bocah sing nyitak gara-gara kelalen sejarah itu nang kono, itu di situ. Itu di situ. Kalau kata-katanya ndak salah, coko tinggir ngombe dawet. Aja dipikir marai luwet. Apa mening? Terus kencana, kencana. Ya, nggih. Sayur asem ayam bakar lambene mesem. Nandur bawang, nandur merica wis kadung sayang mung dianggap. Iya. Gelo rasane gelo. Joko tingkir. Aja ngombe dawet. Joko tingkir wali. Wali Jawa murid Kanjeng Sunan Kali. Wis masyhur ing Nusantara ya dadi wali. Yo tati wali, yo tati Joko Tingkir wali masyhur, Joko Tingkir raja luhur, Joko Tingkir pangkate dhuwur, Wonosobo ketularan nemak, Wonosobo. Allahumma, Joko Tingkir nama aslinya siapa? Mas Ka Repet Sultan Hadiwi Joyo Murid Sunan Kali Joko. Sunan Kali Joko niku piyayi ning ganteng bagus irung embangir, piyayi ne rada cilik ngagem blangkon. Napa? Semoga-moga kesasapan barokai Allah lantaran karomai waline Allah terutama Jeng Sunan Kali. Jeng Sunan Kali luar bi karakter poro wali, karakter poro ulama adalah al-ulama yang duruna ilal ummah bi'ainir rahmah. Seorang ulama adalah orang yang berilmu dan memandang siapa saja sing dadi umat Kanjeng Nabi dengan kacamata kasih sayang. Niku sifat karakter poro ulama. Karena jiwa ni jiwa ngemong momong umat Kanjeng Nabi. Allahumma luar bi. Semoga-moga donga nek jenengan badhe ziarah Wali Songo tak paringi bocoran. Ziarah Wali Songo, ziarah Ki Ageng Wonosobo, ziarah Sunan Pandhanarang Bayat Klaten, ziarah Sunan Kali Jogo. Sedurung jenengan maca apa bae sing diwaca jagongkrok, sing diwaca adalah At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Tambah ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum ping pitu ping pinten sing diwaca ya yu qayyumipun ping pi pitu. Ning aja kepanteren ning kepanteren dadi ni yu kayu ku yu kayumu yu kayu ku yu kayumu yu kayu yu kayu ku yu kayumu ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum kaya tirakat Kanjeng Sunan Kali Jogo. Allahumma semoga-moga semangat adik-adik kita di pangempon, semangat karang taruna kemiri ombo kaliwiro menjadikan anak-anak yang soleh solihah, keluarga yang sakinah mawaddah rahmah berkah, rezeki sing kada berkah saged sowan tindak mekalan Madinah. Allahumma tungane sapu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Katuran Mbah Yai keparengipun mimpin donga ingkang pareng mimpin donga Pak Lurah Mbah Yai sinten nggih? Pangapunten saking panitia kula Rama Yai Yusuf nggih.
Angge, katuran Mbah Yai Yusuf keparingipun pinarak pepanggungan, keparingipun mimpin tungo, wekdal panggenan Mbah Yusuf kula aturaken matur nuwun. Teng mriki